Apa Pak? Lewonge mangke bus pong pop mangkene. Siapa? Bus pong pop. Bus pompop ora. Iya. Ora ngajar bus pompop nang pinggir dhewe lho kan. Sing ngajari panjenengan niku lho. Ha iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk aja ngantuk lho yu. Kok lagi terbuk ngono. Malah menyemelangi aku. Rada geser ini. Rada rene mesake. Tin rada rene tin. Kowe iki isih jembare kok. Kae mesake Mbak Prastuka lha aku wedi. Iya. Kae sok nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mriki, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong apa? Nggih saking dalu sedaya mawon. Sawan kula wonten mriki montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki lek nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Ah. Montok. Ah, muntuk. Montok. Muntuk kuwi arep metu kuwi muntuk. Nek apane sing metune? Kok sik kita omongi basa Jawa ki nek muni muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Tapi nek muntuk loro beratine arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Oh ngono. Iki siji muntuke siji. Heeh. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu Langit? Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke Pintu Langit nek ngedonge kowe budrek ndasku. Ya iki sanggo selfie Om. Heeh. Nggo selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwih apik meneh ya, Pak. Iya. Soalnya iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne. Iya, becici. Becici matamu becici ngono. Becicil kuwi. Mecicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Becici iki nganu apa jeneng becici iki? Tempat wisata ku ya ana. Becici puncak Becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dan iso pindah-pindah. Iso ning kene ning kono ana homestay, ana kafe-kafe. Iki kafene ya anyar yang ngarep monggo transit. Ya. Oh, Pak Duko wis mbangun kafe nang kono nek kene luwih apik. Wah, rame banget, warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Ya berangkat saka kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku mbiyen yo kere, Pak, makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono, dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon, Om. Iya. Ngono to, Pak. Iki ben dadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane. Nah, wi membutuhkan kreativitas apa meneh generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu yo mikir. Generasi kok do muda ki ngapa? Muda dudu wuda. Oh, muda. Masa ya wuda ya saru ra paring. Muda, generasi muda, taruna, bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir. Masale yo digawe tematik ngono pamane. Apa iki gandeng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-keteke ngono. Apa ana apa? Ketek. Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang utan kan saiki orang utan lagi dilindungi misalnya digawe apa sing
apa rotan-rotan apa-apa engko digawe orang utan dari destinasi biar orang itu mencintai orang utan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, wis basa lho. Basa Indonesia malah jelas. Oh iya. Basa Jawa ki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon jajal basa Jawa. Lah iki kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dijajal karo melaku kok. Ya dijajale terus. Nek misongko dijajal terus. Kuwi mugi-mugi mungkin nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenan nek misale digawe kene iki. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jatilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentanan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa. Iki WW-ne wis ana 10. WW kowe gombele. Ana macam-macam kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok ndasmu dinai. Ndasmu kuwi rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho. Apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to. Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas rapayu Pak Seno Ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggapmu ya akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya, semakin tematik engko semakin disukai. Oh ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Monjonegoro ngono. Monjonegoro. Pacake iki utaku kecerdasan nek dadi sinden ki. Dunia aku dadi duta wisata apa-apa yo. Duta pariwisata ya. Paling ora, heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Ya apa iki ayo gerajakan ya manfaatke Mas Denko kuwi men ngendang cara Banyuwangi ya gerajakan bawani sik nggih
manah India kumeliareng Taman Sari Nuswan Ya, mangga. Gerajakan Paduan Raina bengi sing tau sepi lanang wadon nang nekyani Lungguh ring pasir pasiran sembur-semburian redoban manuk-manuk seliberian Bisik-bisik semayana Mantri janji orep yarang Sir-siran ambukan Asli yang Gerajakan Paduan Raina bengi sing tau sepi lanang wadon nang nekyani Lungguh nang pasir-pasiran sembur-semburian redoban manuk-manuk seliberian lanang wadon Pinggir pesisir
Anget ya. Ayo diaturke tembang apa kang gemlipur para rawuh, para lenggah. Iya, para rawuh, para lenggah semene iki no. Ya. Pancen ya ora ketok, saka kene pancen ora ketok ning ayo nggone we kaya nonton bal-balan kok iki. Iya. Ana sing ning dhuwur, ana sing ning isor. Iya. Ayo ngaturke apa sa? Tandha mata nggih, Pak. Ya, sing kepenak nganggo di apa jenenge rada dijaipongke men rada suasanane men kepenak ya tandha mata ya dibawani Mbak Orisa Nggih memanise meraati Gandas luwas wira gane rino wengi mangatra muntang manting tanjena halo kang masih rodoh wong bagus neno gampang temban ambeh beda ya tandha mata dados
Wis ben. Keseron. Yo bawani nak. Ya anakku wedok. Ya anakku wedok Agnes. Podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi Nadyan wujud temong peksi ya seneng dinggo happy dadine kemranyas ning awak iya tenan rasa digagas pokoke iya pokoke semangate tetep awakku anget ngono ku mesti engko anget dhewe awake iya ra ketang ana sing ilang lho nendi iki isi podang golek isi podang kuning ibab
iso dadi tombo yo dinggo penyemangat anu no. Loh, tanganku nanti no. Tanganku nanti. Wah iya. napa to Hei, dagelane Sri Mulat biyen. Yo, monggo. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran hang golek sing tak sayang moga-moga mikeranganku goleki ora krasa esuk golek sing tak sayang mubang-mubang miteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti yo kawan leang-leang tak sawang mejok ning lepang golek sing tak sayang iki jaket ari desar
katur nggih Den. Yo Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku ta menono. Wingi kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Yo Bagong. Tak tampa pangestuku ta menono Bagong. Ini sangen kene pundi? Iki melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget e. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Sumados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saling usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud
ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan le dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Ya sok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda, Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Kok Duda Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales tenan. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono.
tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kuwi nganggo tumbal Semar tukunen kowe cedes iki meneng wae Pak nek payu larang kekke Pak ora apa-apa ya Tre ya Petra setuju kok ora apa-apa nek nyang-nyangane larang tak kekke ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkosa to Pak waduh ngedoni Semar aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndoro Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wang-sulang ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Nameng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Weh, blenal, panomeng jajan sekedar wani arep beli ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepeleke ora. Gong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho Pras kok masih ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala, Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi nutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badrana ya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papan neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngapa kok mundur? Teratapan ya aku. Terus? Oke. Wis ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani.
Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane ngeyel ora. Wah, getun aku. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badraya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Ketrikel-trikel lehmu joget. Iya, ora padha karo kendang. Aku kula ngeten kendange mboten. Iya, kudu dikompake. Nggih. So nek kowe ngono, kendange kon ngenekke. Iya, ati manis. Trung jleng ngono. Ayo kowe ngono kendange meneng wae. Nggih. Mamring. Dereng kenal, Pak. Iya. Ya dikenalke. Ya pancen kudu anu kok ya kendang karo penari kudu nyawiji nek ora. Ayo ganti Mbak Ika. Ya, wis coba kaya ngapa. Kowe nek ngene tonjoe. Yuk. Jajal iso pas ora engko. Ya. Mbak Ika, ki saka Tanjung Sari. Apa, Pak? Ku anggere kleru awas kowe. Duh, rong kenalan ya, Pak. Ki sing ngendang asmane Mas Denko. Oh. Mas Denko. Ning kudu susu lho. Susu dong. Denko. Iya. Ayo saka aku nek njukuk pengendangku ora cedak-cedak kok. Iya. Saking pundi? Kuwi saka Surakarta. Asline mbuh ngendi artine asline kose ning Surakarta. Kendangane apik kuwi. Ya, ngono ya, Mak. Mas Denko. Ya. Nggih. Ayo. Sing nendang Denko, sing nyanyi Sanslik. Susu kok karo sampo. Ora padha ya, Nak? Ora padha ya. Ngatur. Kaduan. Heeh. Napa nggih? Sing gampang-gampang mawon. Apa? Gubuk asmara? Kae penonton gubuk asmara nek kowe iki berdiri iki wis penonton wis langsung ngerti. Saya penontone awake dhewe sing nang ndi ngetut iki begitu Ika ngadeg wis kaya gubuk ngadeg wis. Ajeng ngeyup mboten? Jelas nek kowe dadi gubuk aku jelas ngeyup. Sini. Nginep aku bakal. Iya. Ayo. Gubuke kaya ngene teneh. Ayo mesti ngak-ngek. Lunga-lunga sing ngeyup. Dibawani Mbak Ika monggo. Apa, Mas? Oh iya. Nano, gubuk asmara pengendange Mas Denko. Digawe apa jeb-jemane digawe sing angel men. Soale Ika iki nek muni wek ngono kuwi angine mak wus. Pak niki angsal saweran. Saking sinten niki wau? Saking sinten, Pak? Kok sapa Mas Bimo? Saka sapa? Sing gampang iki. Halo. Oh, saka kowe dhewe to asline. Ngaku. Arep nyogok Ika kowe, heeh. Ora usah wedi to, ngomong bae. Cah celinguse setengah mati. Kok terus wedi? Rasa wedi karo Mbok De. Iya.
Ayo iki. Nyingkar nyingku. Hop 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 hop. Ben redeg. Salaman sih kek. Salaman. Wi, salaman Roika iki engko tekan omah sih diganakne kok. Ayo, santai wae Bim. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur lingsam yen ke mutan iki ngopo meneh napa Pak Gatot ora apa-apa kowe iki bawa-bawa rasa gagas wong-wong kuwi. Bawa gagas wong-wong kuwi malah nganu. Iya. arep nambahi apa piye Neno. lelampahan kang wuri Neno. tresno tulus nadyan nengku buk es moro Ya. Lelo ngau kendang batangan sik engko terus dikendangi Jaipong. Ya. Tak deloke jogetane iso pas ora? Ya, monggo, yuk.
apik tenan. Gimana? Aku apik nek kowe iku, kowe kulino joget campur sari kok. Gitu. Tak ndundang, tak ndundang, ndang ngono ku ya iso pas ke iso. Ngono, iya. Ya terus Ya lanjut. tipas-pas kae jan. Heeh. Penak, tapi penak mah. Wah, Penak. undangane. Iya. Wah, ya. Jos. Iya. Ya sesuk ditemplekke meneh kendangane kuwi. Oke. Ya, engko nek anggere iso pas joget tamu iso pas ya penak disawangke penak. Ya. Lanjut nggih. Ya. Cedetan sajroning ati datang saya merahati aku kowe dadi karma ning kebun asmara matur nuwun sampun. Jas. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis